Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan juga dengan selalu kita bermajelis ta'lim kita akan mengetahui syariat-syariat Allah Subhanahu wa taala. Di samping kita selalu menguatkan tauhid, kita akan mendapatkan mengetahui syariat-syariat Allah Subhanahu wa taala, terutama yang sudah jarang diperhatikan oleh masyarakat secara umum. Di antaranya adalah masyarakat itu biasanya sing terutama orang-orang awam wedok-wedok itu biasanya nek macak itu penting disampaikan terus, terutama live seperti ini atau mungkin nanti rekamannya itu penting karena masyarakat biasanya senengane saiki sing laris apa iku alat-alat kanggo nyetak nggawe alis kan ngono nggih ya, nggih alis yo akeh saiki. Dadi wong wedok kadang alisnya dikerik terus dicetak alisnya nggih. Dadi nyetak alis iku penting iku haram nggih. Dadi termasuk mengubah-ubah ciptaan Allah Subhanahu wa taala, gawe hidup nggih. Hidup utawa alise utawa gawe alis model tato. Saiki tato juga haram nggih, tato itu juga haram. Nggih, digawe model tato misale nggih. Utawa wong lanang juga misale digawe gak ndek godek, misalnya digawe godek model tato, sama saja itu juga nggak boleh. Tato mergo juga haram nggih. Rasulullah SAW pernah melaknat nggih, la'ana Rasulullah SAW al-washimata wal mustaushimata nggih. Rasulullah melaknat orang yang mentato dan minta ditato nggih. Jadi dilaknat nggih, la'ana Rasulullah SAW al-washimata wal mustaushimata wa akilar riba wa mukilahu. Rasulullah juga melaknat orang yang makan riba. Jadi wong-wong sing muni aku gak mangan riba, aku malah korban riba, nek sing ngono. Nggih, wong-wong muni korban riba, nek korban riba gak popo, nek sing mangan riba sing haram kan ngono. Kan jarene kan ngono. Iya ta? Jadi ya wa akilar riba wa mukilahu nggih. Sing mangan riba ambek sing ngekeki riba, korban riba juga dilaknat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, korban riba itu juga dosa besar. Wong sing korban riba nggih, dosa besar lho, gak dosa cilik lho iku. Mergo dilaknat karo Allah mbek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Wa akilar riba wa mukilahu nggih. Wa naha Rasulullah sallallahu an tsamanil kalbi. Rasulullah melarang apa? Harga daripada anjing. Antamanil kalbi, harga anjing kowe ndek kire adol kire gak oleh nggih. Antamanil kalbi wakas bil bagiyi apa neh? Apa iku opah penyanyi. Oh, saiki sapa kadang masa ono nek anake dadi penyanyi senenge ra kaprah, banggane ra kaprah. Iku haram hartane, hasil menyanyi iku haram. Wakas bil bagiyi. Wala ana Rasulullah al musawwarin. Rasulullah juga melaknat orang-orang yang menggambar, hasil gambar nggih. Musawwarin hasil dari gambar makhluk bernyawa maksudnya nggih, utawa memahat nggih, pahatan. Banyak sekali yang masyarakat itu masih melakukan padahal iku haram. Termasuk diantarane wong lanang nguncir rambut kan ngono ya.
Nguncir rambut itu ya penting wis tak sampeyan bola-bali aku sik pethuk wong lanang nguncir rambut. Yo. Ben nek akeh rekamane ben saya akeh sing ngerti. Dadi nguncir rambut iki. Jenggot ya aja dikuncir padha wae. Nggih, gak oleh nguncir rambut. Nek wong lanang nguncir rambut iku tasabuh ning gone wong wedok. Terutama ning gone salat malah gak oleh. Wong wedok makruh dikuncir nek kira-kira gak sangat mengganggu. Perkara rambut ikut bersujud nggih. Lane Rasulullah juga pernah bersabda apa iku? Umirtu an asjuda ala sabati a'dham. Aku diperintahkan untuk bersujud atas 7 tulang nggih. Alal jabhati wa asyara biadi alanfihi, di atas kening nggih. Bathuk. Ambe Rasulullah ndidingi irunge. Berarti irung mbek bathuk sak paket sampe nek sujud iki sak irunge. Aja irunge gak nemplek, nginceng gurine. Nggih. Dadi iki sak paket iki. Dadi bathuk ambek irung sak paket nggih. Wal yadaini 2 tangan iki kudu ya nemplek. Nggih. Wal yadaini nggih. Dadi apa iku umirtu anas juda ala sabil a'dham alal jabati wa asyara biadi alanfihi wal yadaini warukbataini. Dengkul loro wa atrafil qadamaini iki pucuke driji sikil iki nggih. Atrafil qadamaini wala nakfita thiyaba wasya'ra. Juga kita itu tidak boleh nglingkis baju. Sing bajune dilingkis. Ono aturane di dalam Islam, baju gak boleh dilingkis. Mengko termasuk kiflus syaiton. Iku termasuk apa iku? Kiflus syaiton. Gak boleh dilingkis baju. Benikno ae kaya Mas Narto ngono kae dibenikno. Kok aja ketok gaya lho kan. Iya, wala nafitas thiyaba wasya'ra, terutama dalam salat itu ndak boleh banget iku. Wala nakfitas thiyaba wasya'ra apa neh? Apa iku nguncir rambut. Rambut gak boleh dikuncir nggih. Gak boleh dikuncir. Pas ora keturunan iki rambuté dipotong wae iku termasuk di dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i tidak diizinkan karena ada penghalang dengan tempat sujud nggih. Iku untuk menghindari apa keluar dari khilaf itu lebih disukai daripada kita berada di dalam khilaf. Yakni dihindari itu lebih baik. Ngono nggih. Lebih baik. Maka apa? Ada penghalang ya, ada penghalang kecuali nek memang sajadah, sapu tangan atau bajune sampean iku tidak apa-apa karena apa nek zaman Nabi ketika panas iku anune apa iku dienggo lemek sujud. Beda nggih. Untuk masalah rambut itu ahsanya lebih baik ditinggalkan karena keluar dari khilaf itu lebih baik meskipun nenek sing ngarani sah-sah saja nggih. Tapi dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i itu terlarang karena penghalang dengan sujud. Kita itu harus melihat dari semuanya nggih sehingga kita itu bisa longgar nggih. Dadi ngono. Nah, termasuk jenis potongan. Jarang saya ngerti iki potong, masalah potong rambut. Potong rambut ini naha Rasulullah anil qozai. Jadi Rasulullah melarang dari qoza. Qoza itu memotong sebagian rambut meninggalkan sebagian yang lain. Jadi dipotong kene dipotong dhuwur dimbekno. Utawa dhuwur dipotong kene dimbekno, utawa kene dipotong kene dimbekno. Nah, itu termasuk jenis qoza. Qoza itu meskipun nek sing dipotong model biasa kene ditipesno kene rodok kandel sithik meskipun enek sing ngarane iku gak termasuk qoza tapi asline termasuk qoza. Qoza iki mego ning Rasulullah nek merintah apa kalau mau dipotong potong semuanya, kalau mau dibiarkan semuanya. Mulane setelah aku ngerti iku nek pahamku ngono nek pahamku. Jadi di antara para ustaz sendiri berbeda paham yakni nek sing ngarane boleh asal tidak kelihatan terlalu. Yakni misalnya malah jadi kuncrit kan ngono. Utawa ngguri kene dimbeno kakek sampean roh ten anak wong anake dipotong kene dipotong resik ngguri dimbeno nguncit dawi. Nah, utawa ngarep dimben dawi cah nom biasanya dimben nguncit tok kene. Utawa kene digaris-garis. Itu termasuk qoza. Itu haram, tidak boleh di dalam Islam. Lah sawene aku ngerti tentang ajaran niku, aku nek potong ngene iki, langsung rata. Iki lebih selamat, lebih aman. Lebih aman. Jadi aku nek tukang potong wis pokoke padha misal 1 cm, 2 cm, 2 cm sret. Tukang potongnya yang genah rasa kangelan, rasa njapiti kan. Iku lebih aman. Mergo apa? Iku keluar dari perselisihan. Qoza iku intine iku nek ning gone keterangane iku mencukur sebagian rambut, membiarkan panjang sebagian rambut. Terusan instruksine Rasulullah kalau mau dipotong-potong semuanya, kalau mau
dibiarkan semuanya. Berarti sing paling aman, mulane ki roh to ustaz-ustaz sing hati-hati ku rata-rata nek potong langsung srit nggih to. Nah, mulane kadang langsung cukur gundul pisan ngono. Mulane ngantek di gawe ciri jarene nek wong Wahabi ku cukur gundul senengane kan ngono. Iku asline memang menghindari koza. Tapi nggak harus cukur gundul nggih, nggak harus cukur gundul misalnya diben 1 cm, 2 cm no. Ora usah kakean parian, mergo iku termasuk bodi-bodine potonge wong-wong kafir asline. Kita Rasulullah mengajak apa menyelisih orang kafir asline ngono. Kira kan kaya Hakim Rodamas ngerti ya? Ring zaman biyen ya. Hakim Rodamas kene dimbeno seret cak garis. Ya, terus ana neh sing dibotaki kene sek ya ta. Nah, itu termasuk jenis kozai ngono iku. Kita menghindari ini untuk yang masih biasa-biasa insyaallah masih ada. Yang jelas semakin kozanya itu kelihatan itulah yang semakin parah ya sebagaimana bid'ah juga kan bid'ah kan ono sing rendah, ono sing tinggi. Mulai semakin mbok ben nguncrit iku semakin haram ngono lho intine. Nggih, semakin haram. Nek kula menghindari khilaf juga, menghindari perselisihan juga untuk ketenangan juga nek ning tukang potong langsung 1 cm atau 2 cm ngono seret rata aman kan ngono. Lah iya, termasuk nek cara gek biyen anu cah cilik nek gek biyen potong bros bareng ngono kan. Nah, asline iku termasuk kategori koza asline. Cuma semakin dibiarkan semakin panjang dan semakin tipis terus sampai semakin panjang lawane iku semakin koza iku semakin cara manu semakin haram. Kan ono kan dimben nguncrit kan biasanya cah nom. Kadang dikon nyisehno kan ngantek tok kene dimbeno ketono gaya ngono. Nah, itu termasuk koza nggih. Koza sing jelas kita hati-hati ngene. Anakku bereng nek potong tak kongkon lurus biasa, sret aman wis. Aman dari perselisihan. Ya kaya mang sampean nek iso rambuté aja nyeleh ning iku aman dari perselisihan utawa pakai kopiah kan bisa kan. Nggih. Utawa mbok kenekno ngene kan ya juga bisa dan itu termasuk pekerjaan sing tidak membatalkan salat. Yani untuk kebutuhan salat itu tidak membatalkan salat nggih. Sesuatu yang diperlukan itu tidak membatalkan salat nggih. Nah, banyak sekali yang kita belum tahu, akhirnya tahu dengan adanya kajian. Banyak sekali nggih, banyak sekali. Nek aku pahamku ya sing masalah qazai pokoke qazai sing penting sing isih disisakno dawa mbekan kabeh ditipisno iku wis qazak nek cara aku. Tapi masing-masing nanti mungkin ada kelonggaran di kalangan para ustadz yang lain, ada kelonggaran para ulama yang ada kelonggaran. Tapi nek aku memilih yang seperti itu untuk menghindari perselisihan. Jadi lebih aman. Penak lho asline enteng langsung sret. Tapi umpama 2 cm nah saya tahu. Ini kula. Wis tak praktekno, dadi aku ngomong wis tak praktekno. Mulai kenal aku tak praktekno ngono. Nggih. Dadi mergo apa nek ngomong tok gak dipraktekno iku ya bahaya. Mergo apa ancamane iku dai nek kira-kira gak diamalno ancamane kaya apa? Iku ancamane ning hadis malah apa? Malah diketok ilate kae. Diketok ilate ning nggone neraka siksaane ilate diketok nganggo gunting besi yang menyala lho. Ancamane berat ngono. Jadi setiap sing tak katakan itu berusaha untuk tak amalkan ngono. Berusaha tapi sing gak kuat ya jeneng gak kuat kan apa? Mas tatotum kan semampu kalian kan ngono. Nek sing gak mampu kan ngono. Sing paling gak mampu aku nek umpama dikon ngendo bahas haji, aku sing paling gak mampu, urung mampu. Iya pancen iya kenyataan kan ngono. Urung mampu. Aku dhewe urung mendalami tentang bab haji, urung mendalami kula. Tapi nek sing wis budal-budal rono mestine wis paham mergo ana apa jenenge ampe budal, nek manasike kan mesti paham nggih. Diterangno nggih. Nah iya diterangno ya mesti paham. Wis diterangno komah ning kono praktek ya wis malah paham kan sing wis budal kan. Ya, kemarin kita masih membahas bab apa? Bab tentang keagungan Allah Subhanahu wa taala nggih. Keagungan Allah Subhanahu wa taala. Bahwasanya apa iku bab ini menerangkan betapa maha besarnya Allah Subhanahu wa taala nggih. Wa ma qadarullah haqqa qadrih kayak ayat nggih. Ayat surat Az-Zumar ya. Surat Az-Zumar ayat 67 nggih. Wa ma qadarullah haqqa qadrih wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamah was samawati matwiyatum biyaminih subhanahu wa ta'ala ma yusyrikun. Jadi orang-orang musyrik nggih, kemarin wis keterangane nggih. Orang-orang musyrik pada zaman Nabi Muhammad SAW dan bahkan sampai zaman sekarang baik dari kalangan orang-orang Yahudi maupun Nasrani
Termasuk ning zaman Nabi kafir-kafir Quraisy iku, mereka itu mengagungkan Allah Subhanahu wa taala nggih. Karena apa? Karena mereka semuanya itu menganggap Allah itu adalah yang Maha menciptakan, yang Maha memberi rezeki, yang Maha mengatur. Semua urusan itu Allah Subhanahu wa taala. Tapi mereka beribadah kepada selain Allah Subhanahu, juga menyerahkan ibadah kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Berbuat kesyirikan. Jadi ibadahnya ditujukno kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Di antara bentuk ibadah yang paling banyak mereka persembahkan kepada Allah adalah berupa doa. Mereka berdoa kepada berhala-berhala, kepada wali-wali, kepada nabi-nabi, kepada malaikat-malaikat. Sehingga disebut oleh Allah bahwa mereka ini mengagungkan Allah dengan tidak sebenar-benar pengagungkan. Ya mengagungkan, tapi tidak sebenar-benar hakikat dari mengagungkan. Maka apa hakikat mengagungkan itu dia harus konsekuensi ketika kita mengakui bahwa Allah itu yang menciptakan. Konsekuensi kita mengakui Allah yang mengatur segala urusan, dan konsekuensi dari kita mengakui Allah yang Maha memberi rezeki, konsekuensinya kita harus menyerahkan semua amalan hamba kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni mentauhidkan Allah di dalam amalan-amalan kita. Itu konsekuensinya. Tapi mereka enggak. Mereka berdoa kepada berhala-berhala, berdoa kepada badanyang-badanyang. Ya, budal ning ngene badanyang. Njaluk lancar rezeki budal ning ngene badanyang kan ngono. Padahal yang Maha memberi rezeki Allah Subhanahu wa taala. Sehingga disebut di dalam Al-Qur'an orang-orang yang seperti itu memang mengagungkan Allah karena menganggap Allah pencipta, tapi tidak sebenar-benar pengagungan. Inti dari ayat ini, bab ini hal seperti itu nggih. Lah bagaimana bentuk kebesaran Allah, keagungan Allah kemarin sudah dijelaskan bahwasanya nggih. Semua ciptaan Allah diantaranya apa? Langit cap pitu nggih. Langit cap pitu berada di jari Allah Subhanahu wa taala nggih. Besok di hari kiamat nggih. Bumi cap pitu juga di jari Allah. Bumi cap pitu dan pohon nggih di jari Allah Subhanahu wa taala. Air nggih dan sesuatu yang basah di jari Allah Subhanahu wa taala. Semua makhluk selain itu juga di jari Allah Subhanahu wa taala. Semuanya ciptaan Allah berada di jari Allah Subhanahu wa taala, yakni di genggaman Allah Subhanahu wa taala, rinciannya di jari Allah Subhanahu wa taala. Itulah betapa besarnya Allah Subhanahu wa taala. Padahal langit dan bumi gedene sak pira. Iku lagi langit dan bumi. Urung kok ares gedene sak pira nggih. Urung kursi gedene sak pira, ares gedene sak pira. Semuanya berada di genggaman Allah Subhanahu wa taala. Jadi bumi sak pitu nggih. Langit cap itu dan seluruh isinya berada di genggaman Allah Subhanahu wa taala kan ngono. Itu besok pada hari kiamat. Dan orang-orang Yahudi juga mengimani iki, tapi mereka berdoa kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Sehingga mereka termasuk orang-orang yang mensekutukan Allah Subhanahu wa taala, yang tidak diterima amalnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ya di hadis berikutnya kemarin juga dijelaskan bahwasanya nggih Allah melipat nggih langit nggih, melipat langit dengan tangan kanan Allah Subhanahu wa taala, termasuk penentuan sifat nggih bahwa Allah mempunyai tangan kanan kan ngono nggih. Wah, itu mujasimah ngono wong nek krungu. Tapi tangan kanane Allah ya aja diserupakno mbek makhluke Allah Subhanahu wa taala, karena laisa kamitsli syai'un. Dan juga Allah Subhanahu wa taala nggih melipat bumi dengan tangan kiri nggih. Dengan tangan kiri Allah Subhanahu wa taala, dan jangan disamakan dengan makhluk nggih, yakni tangan kirine Allah dan tangan kanan Allah itu tidak sama dengan tangane makhluk nggih. Tangane makhluk itu kanan dan kiri beda kekuatannya nggih. Beda nggih. Yang kanan lebih kuat, yang kiri lemah. Tapi tangannya Allah itu semuanya kuat dan semuanya penuh rahmatnya. Itu termasuk sifat-sifat yang harus kita imani nggih. Untuk memahamkan makhluknya nggih. Gak paham sampean gak Allah menerangkan nggih. Kita gak ngarah iso ngerti nek Allah tidak menerangkan. Tapi aja mbok takokno kaifiyah nggih. Bentuke piye? Aja ditakokno. Terus kemudian saiki sing urung hadis iki ya pol ngisor nggih, Ruwiyah an Ibnu Abbas dereng nggih. Ya ampun. Ruwiyah an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu maqala nggih. Ruwiyah diniwatake saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala nggih, yakni Abdullah bin Abbas ya. Qala ngendika sinten Abdullah bin Abbas nggih.
Mas samawatu ma ora ana apa samawatu pira-pira langit asabu kang pitu. Wal arduna lan bumi asabu kang pitu. Fi kafir rahmani ing dalem epe-epe ar-Rahman Allah Subhanahu wa taala. Oh itu masuk Allah mensifati nggih, disifati oleh sahabat Nabi seperti ini nggih, yang dikabarkan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka sahabat Nabi gak mungkin menyampaikan jika tidak penghabaran dari Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Fi kafir rahman yang dalam epe Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi langit sapitu, bumi sapitu, sing kandele langit itu piro kae 500 tahun perjalanan. Saurep-urepem mlaku gak ngatasi kandele langit. Jarak langit siji lan sijine juga 500 tahun perjalanan. Sampean sauripe wong pira wae ku gak ngarah ngatasi dienggo kandele mbek jarake langit siji lan sijine terus. Nggih. Bumi juga seperti itu sapitu nggih. Iku nek ning nggone epe-epe Ar-Rahman kan ngono. Ya bayangane ya epe-epe bayangan karena apa? Untuk memahamkan wong ben paham betapa perumpamaane iku Allah sangat besar nggih. Iku apa? Illa ka khordalatin kaya dene biji sing paling cilik, kaya semacam biji sawi fi yadi ahadikum ing dalem tangane salah sini sira kabeh. Dadi langit sapitu bumi sapitu ning gone epe-epe Allah Subhanahu wa taala iku kaya ya coba bayangan kaya epe-epe ngene ngono maksude. Iku laisa kamisli seun dinggo apa jenenge? Dinggo plesetan wong kok malahan. Ya maksudnya ngono kita ben paham seandainya bumi mbek langit langit sapitu, bumi sapitu iku ning epe-epe Allah diibaratno biji sing cilik nggih. Mbok kaya epe-epem ngene, ya kan ngono. Sangat maha besar ya Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kita misalnya di hadapan Allah sapiro terusan, wong bumi sapitu, langit sapitu mokor kaya biji sing cilik awake dhewe ra ketok. Kaya bleduk iki sik kurang cilik neh. Kan ngono. Sak biji atom iki sik kurang cilik meneh padahal paling cilik. Nek awake dhewe cara di hadapan Allah Subhanahu wa taala gak ono apa-apa ngono. Maha besar Allah sampai sakmono. Sakmene, Pak. Biji kayak gini cilik ini. Iku langit sapitu, bumi sapitu. Nek awake dhewe ora ketok. Ngono, malahan ora ketok. Awake dhewe termasuk ora ketok. Nah ngono iku makhluk Allah sing luwih ra ketok neh ono. Coba lah ning gone penelitian-penelitian sing nganggo pembesar anu kuwi, diinceng kuwi, nganggo pembesar. Lho ning gone buah jambu diiris ketok mbok awasi bersih HP ono dikenekno ono urip-uripane. Ono urip-uripane yo bentuk ketok kan nek diperbesar yo bentuk kaya urip-uripan biasa kaya uler, kaya apa yo ndisikil yo ndas ngono, tapi ra ketok diwasi mata. Tapi di mikroskop ketok. Lho isih enak sing cuwilik neh. Betapa maha kuasane Allah Subhanahu wa taala. Ning tangane umpama dimiliki mungkin mbok ono uget-ugete ngono kan, tapi ra ketok. Bawa sira ketok nek ana rusane, ana kewane. Tapi bareng mbok delok ngene ketok engko ana kaya kelabang mlaku ngono malehan. Mergo saking cilike awake dhewe gak mata sing normale gak ketok. Ngono iku isih. Ngono lah awake dhewe iki ya ora ketok asline cara dibandingno di hadapan Allah Subhanahu wa taala gak ketok wong bumi sapitu, langit sapituke kaya apa mang? Kaya biji sawi. Sapira biji sawi iku cilike ngono. Dikek ngene. Iku sing langit sapitu, bumi sapitu sing perjalanane nganti hamono kae kuwi. Kandele 500 tahun perjalanan, jarake 500 tahun perjalanan ping 7. Mok kur dikek epek-epek mok samono. Ora ana papane ngono. Iku hukum apa mengabarkan pada kita betapa maha besarnya Allah Subhanahu wa taala. Wa qala Ibnu Jarir lan ngendika sinten Ibnu Jarir haddatsani nyritani ning sinten Yunus abarona nyritakno ngabari nang kita sinten Ibnu Wahab qala ngendika sinten Ibnu Wahab qala ngendika sinten Ibnu Zaidin Ibnu Zaid haddatsani nyritakno ning ingsun sapa abi bapakku qala ngendika sinten abi qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mas samawatu sabdu ma ora ana apa samawatu langit asamu kang pitu fil kursi ing dalem kursi langit sapitu nggih, langit sapitu dikek ning gone kursi nggih. Muga kan langit sapitu terus duwe langit sapitu iku kursi, duwe kursi iku air, duwe air ares. Lah Allah di atas ares kan ngono. Jadi langit sapitu nek bebayangane sakmono gedene perjalanane wong 500 tahun per sape tok.
sape tok terusan gang sape iku juga 500 tahun sak pira gedine nggih. Iku nek ning gone fil kursi ing dalam kursi, yakni sak dhuwure langit nek ana kursi, iku illa kadarohima, kejaba kaya dene uang dirham sabatin kang 7, yakni dhuwit klitik 7. Ulkiyat kang den uncalake fitursin ing dalem padang sing luas. Ning padang misalnya padang pasir sing luas tak bertepi sing melingkar iku mbok uncali apa? Dhuwit klitik 7. Klitik ngono. Ora ketok. Lagi puncalane lapangan wis kecilikan ra ketok kok. Iku padahal ning padang sing luas sing melingkar. Nggih. Iku kaya ngono iku. Langit itu diibaratno kursi kaya ngono iku. Berarti kursi sak pira gedene. Ora iso perjalanan pirang ewu tahun ya ngono malah gak trimo mokor 500 tahun perjalanan. Kursi luwih gedene. Jadi sak ndure langit cap itu ana kursi lebih besar daripada langit cap itu kaceke kaya dhuwit klitik diuncalno ning padang sing luas. Berarti sak ndure langit iku ana makhluke Allah sing gedene. Nggih, gak ana papane dibanding langit. Langit ditikel-tikel sak bumine kabeh iku ora ana papane. Oh, iku kursi. Oh, betapa maha besare Allah. Iku lagi kursi urung ars yo. Ars. Mulane ning gone ayo wasi'a kursi yusamati wal ardh wa la yaudu hibduma wa huwal aliyul azim. Nggih. Dan Allah yang memelihara itu semua. Jadi Allah alal arsy bukan berarti kaya wong ning dhuwur apa iku ning dhuwur kursi terusan ning kono wonge sing wong Allah sing merawat nggih, sing merawat sing menciptakan arsy, sing menciptakan apa kursi dan Allah sing menciptakan sing rumat nggih. Bukan berarti Allah butuh kursi, bukan berarti Allah butuh arsy ndak. Nek menungso kan butuh. Allah ndak, Allah sing ngrumat malahan kan. Allah sing ngrumat. Sing ngrumat dadi Allah iku wala yaudu hibduma wa wal azim. Allah iku gak merasa berat nggih memelihara iku mau. Sing melihara Allah Subhanahu wa taala malahan. Lewat apa ning kono? Lewat malaikat-malaikate ana malaikat sing menyangga kan ngono. Nggih ta? Dadi sing ngrawat Allah Subhanahu wa taala. Allah ngrawate apa? Nyiptakno malaikat untuk menjaga itu ngono. Bahkan kita semua itu makhluk Allah kita itu dijaga oleh malaikat. Ketika ajale tiba lagi ditinggal mirip karo malaikat. Mulane gak usah khawatir. Apapun yang terjadi pada kita itu wis ditakdirno Allah Subhanahu wa taala, gak usah khawatir. Iki mang aku untuk kabar ana kecelakaan. Batehku kongkon ngangu aku tapi mbok iso mbok engko iki paling sesuk. Kecelakaan. Jadi ku kabeh wis ditakdir kaya kecelakaan ini wis ditakdir. Takdir wis ana. Piro kae, Pak? 50.000 tahun sebelum bumi dan langit diciptakan nggih. Yani kata Allah maqadirul khalaiki. Allah mencatat takdir setiap makhluknya nggih. Qabla ayyahluqas samawati wal ardh, sebelum Allah menciptakan langit dan bumi nggih. Bihamsina alfasanah nggih. Bihamsina alfasanah, yakni sejarah nggih 50.000 tahun sebelum langit dan bumi diciptakan, takdir wis dicatat. Ya, sing kaiki takdire digawe melarat ya memang catetane wis melarat. Kan ngono. Ya berarti apike cara Allah ya melarat kuwi. Mergo nek detik iki kok sing digawe melarat Allah berarti cara digawe sugih menurut Allah iku gak kuat, gak apik. Apike digawe melarat. Sing detik iki digawe kecelakaan Allah berarti menurut Allah iku apike ya kecelakaan. Mergo nek gak kecelakaan mungkin dia akan mendapatkan sesuatu yang lebih parah lagi atau yang lebih menyesatkan lagi. Mungkin masalah keimanan juga. Semuanya ono hikmah. Wis dicatat karo Allah Subhanahu wa taala. Wis suwi nek nyatet saurunge langit bumi diciptakan padahal awak dhewe diciptakno ne. Apa wong saiki wae lagi tahun Masehi lagi piro lagi 2000. Lagi piro? 2022 sing Masehi lho iku ya. Masehi lagi 2022 lho. Awak dhewe umure mokor paling gak ya swidaan umpama kan ngono. Ora ana papane blas lho awak dhewe iku kan ngono. Mulane awak dhewe mokor ngenteni mati tok lho asine. Ya Lip ya. Mulane urip susah misalnya digawe susah karo Allah gak usah susah.
iku wis ditakdirno, pokoke dilakoni wae kuwi ade ngenteni mati asline. Dilakoni wae ambekan nrimo takdire Allah terus berusaha untuk berbuat kebaikan, berusaha untuk memperbaiki diri, berusaha untuk bekerja juga nggih. Adapun hasil wis dicatet karo Allah Subhanahu wa taala. Hasil sak pira-pira iku wis catetane Allah Subhanahu wa taala. Usahane awake dhewe kok kuwenanan lah kok gak kasil oleh ganjaran diganjar karo Allah Subhanahu wa taala. Penake ngono urip nek ngerti nek bertauhid, ngerti agama santeng. Ya. Santai ya Lip ya. Oh, sampean yo nek gelem santai, gelem nrimo iku urip penak tenang. Wong mega apa? Wong nek cara Jawa ngarane apa? Siawang sinawang, sang sinawang. Ketoke nggunah wong ora tau mergawe jajal mbok kancani. Engko sampean roh lorone kan ngono. Ya ta? Roh lorone, roh kurange, roh sambate ngono. Tenan lho. Ketoke tenang ngono. Mega kadang-kadang wong nek duwite semakin akeh, butuhane juga semakin akeh. Dhek butuhe modal ya semakin akeh. Ndek 100 juta rencanane ape nggawe dealer ya kurang duwike. Ngono. Iki golek tambahan kon dineh ngono isekan. Padahal cara kowe dhek 100 juta, walah luweh-luweh. Tapi umpama sampean digawe takdir diri 100 juta ya kurang kok ngono. Mulane ning gone hadis kae diibaratno wong nek dikei harta sak lembah mesti njaluk lembah yang kedua. Engko nek dikei lembah yang kedua njaluk lembah yang ketiga tidak akan ada habisnya sampai masuk di ruang lahat. Gampane mulute ngampe diseni lemah lagi mari. Ngono. Iku termasuk jiwane menungso asline ngono. Nek pengen cukup dicukupno dhewe, pengen prei diprekno dhewe ngono. Iya kaya pengen budal ngaji nek ora mreno ngaji ra sida mergawe ra sida ngaji. Wis jelas iku. Mergawe oleh pira ngono terusan. Ya ora ono enteke, ra ngarah. Ora ngarah. Dadi ngono nggih. Dadi luase kursi iku dibanding langit cap 7 nggih. Dibanding langit cap 7 iku kaya trima kaya apa mang dhuwit dirham, yakni cara saiki dhuwit koin nggih, dhuwit koin 7 diuncalno ning padang sing luas. Ora trimo diuncalno ning lapangan lho, Pak. Padang sing luas sing ngono luas melingkar. Yakni intine ya sak pandangan mata lah gamane ngono. Oh, ngono. Jadi ora ana papane. Kola Oh, nah ya. Kala ngendika sinten Ibnu Jarir neh. Wa qala Abu Dzarrin iki nggih, dereng wae nggih. Wa qala Abu Dzarrin kala ngendika sinten Abu Dzarrin radhiyallahu anhu, sami tu ngrungu sapa ingsun. Sami tu ngrungu sapa ingsun iku sami tak kleru iku. Sami tu. Nggih. Ngertos ta mboten? Sami tu. Samita nggih. Nek samita ngrungu sapa sira nggih. Nek samitu ngrungu sapa ingsun. Samitu, lah ngerti ilmu nahwu enake ning kono ya Kang ya. Roh nek kleru. Nek samita ya ora cocok lho. Qala Abu Dzarrin. Qala ngendika sinten Abu Dzarrin radhiyallahu anhu. Samita ngrungu sapa sira Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya gak cocok. Sing cocok ya sami tu ngrungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mal kursi ora ana apa al kursi fil arsy ing dalem arsy illa kejaba kahal qatin kaya dene gelang min hadidin saking wesi. Gelang iki ibarate nggih. Ulqiyat. Oke mang langit cap itu dibanding kursi gedene kaya dirham diuncalno ning gone padang sing luas. Saiki kursi ambek ares kan bar kursi terus bar air lagi ares kan luwih gedhe neh iki. Mal kursi ora ana apa kursi fil arsy ing dalem ares illa kejaba kahal qatin kaya dene gelang min hadidin saking wesi. Gelang wesi gampane wis kaya ngencore jam ya jam kaya jam ngene iki misale.
Ulkiyat kang den uncalake apa gelang mau bena dzori falatin ing dalem nggih. Tengah yakni di atas padang sing luas. Dzori iki punggung nggih, gegere padang sing luas. Minal ardi saking bumi. Dadi nang padang sing luas mbok awasi sak pendelenge mata iku mbok uncali gelang. Klinting. Iku gelang iku ibarat kursi, padang sing luas ibarat apa? Ars. Samono gede. Cara ars dibanding langit sapitu terus sapira? Kayak semut ngono ae langit sapitu. Berarti saking gedene ars. Saking gedene ars. Mulane nek sing ibaratno nek ana sing ibaratno takok Allah gedene sapira? Kenapa wong kok gak iso roh Allah? Allah saking gedenge antek sampean ra iso ngawasi kan. Ayo tapi iku ibarat sing kleru sajane. Iya saking gedene kursi sakmono. Nah Allah iku ars sakmono gedene Allah alal arsis tawa kan. Mulane nek kata-kata ngene iki dikarane menyamakan Allah dengan makhluk sakjane banyak sekali. Cuma kan hakikatnya enggak sama ngono ae. Sebagaimana Allah iku raja nggih. Dari segala raja iki manusa iku ya raja kan. Wong sing ning donya ya raja kan. Nah ngono. Cuma rajane Allah mbek rajane manungsa beda kan ngono. Meko apa sithik wong nek terlalu nek Ahlussunnah wal Jamaah kan tengah-tengah nggih, mengimani tapi tidak menyamakan nggih. Tapi wong sing terlalu takut menyamakan Allah apa sithik didarani menyamakan dengan Allah Subhanahu wa taala sehingga lafate umang dirubah-rubah. Artine nggih dirubah-rubah nggih. Ditakwil nggih. Padahal Rasulullah tidak mentakwil. Rasulullah kurang jelas piye? Rasulullah itu menjelaskan syariat Allah Subhanahu wa taala sejelas-jelasnya, sedetail-detailnya. Loh. Tunggare Allah di atas, boleh ditunjuk. Kan ngono. Nek ning nggone akidah sebagian nek sing aran gak boleh ditunjuk nggih. Ya, boleh ditunjuk bahwa Allah di atas. Wong Jawa wong sing ngarane ora oleh ditunjuke kadang nunjuk je pas ngaji tak delok. Ngene iki karek sing ning dhuwur, ya muni ngono kok tiba ya. Jarene ra oleh ngono. Jite muni ngono, karek sing ning dhuwur lek ngene ya ditingi mendhuwur kok, Nduk. Jarene gak oleh ditunjuk dengan arah. Nyatane dhek pas ceramah keprucut. Ya, rata-rata delok wong sing nentang ngono keprucut rata-rata. Delok lek ceramah-ceramah engko lak karek sing ning dhuwur kan terserah yang di atas. Kan ngono ternyata padahal jarene jare ora oleh ditunjuk mbek arah kok muni karek sing dhuwur kan ngono cudune. Mergo iku wis fitrah. Ya fitrah menungso wis ngerti, fitrah makhluk ngerti bahwa Allah di atas. Gitu. Mulane Rasul pernah bertanya kayak, "Aina Allah, di mana Allah?" Pernah bertanya seperti itu kepada budak wanita. Ya, "Aina Allah, di mana Allah?" Fis sama. Man ana siapa aku? Anta Rasulullah. Kan ngono. Terus Rasulullah atikha fa innaha mu'minah. Bebaskan dia karena dia wanita yang beriman. Lho ngono. Aina Allah, kena ngono ditunjuk dengan arah yakni dia di atas. Ya sing ngingkari ku moro-moro keprucut tetepan. Ngene karek sing nang dhuwur le ngono. Jare ora oleh ditunjuk, moro-moro kok ya ngono kan ngono. Ngono. Jadi dia sebenarnya menentang fitrah dhewe. Kangelan menentang fitrah kangelan. Bahkan sumbene surga melihat Allah. Nek gak ono arah terus piye? Nek melihat. Ndak bisa. Ngono. Meskipun nek surga iku mala ainun ra'at wala udunun sami'at wala khatara ala qalbi basarin. Nggih, gak kena dipandang dengan mata, nggih. Gak kena dirungokno telinga, nggih. Gak kena dikerentekno ning ati ku surga. Apa meneh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kenikmatan surga itu tidak bisa kita bayangkan, Lim. Bebayangno enake kaya apa isa enak surga. Ya mulane sampean misalnya ditakdir urip gak penak cara umume wong nek sampean iso nrimo krasa penak karek sampean dhewe sing ngrasakno. Kita ngono kabeh wong. Wong nek sing ketoke penak lah nek dhek gak iso menikmati ya ora penak. Wong sugih lho nek gak iso menikmati ya ora penak. Mulane kok buktine piye buktine akeh wong sugih kadang bunuh diri. Perkara ruwet pikirane. Gak iso menikmati hartane kan ngono. Iya karek anu. Ndak
keistimewaane wong melarat apa kae keistimewaane melarat? Masuk surga duluan nek wonge bertakwa dibanding wong sing sugih. Ya. Ning gone hadis yadkhulu fuqaraul muslimina nggih. Al jannata. Jadi yadkhulu fuqaraul muslimina al jannata qabla agniyaihim. Binisfi yaumin wa huwa khamsumi'ati amin. Jadi yadkhulu masuk nggih, yadkhulu fuqaraul muslimina. Apa iku orang fakir dari kalangan wong Islam itu masuk surga nggih. Yadkhulu fuqaraul muslimina al jannata qabla aghniyam sebelum orang-orang kaya mereka nggih. Biniswi yaumin jarake kacek setengah hari. Setengah hari, kacek setengah hari iku mergo sak hari akhirat itu 1000 tahun, mulane setengah hari berarti kaceke 500 tahun. Kaceke setengah hari. Mulane nek miskin nek bertakwa mlebu surga dhisik, lho kan ngono. Iku termasuk apa iku syariat itu menghibur orang-orang sing miskin, dihibur masuk surga dhisik kan ngono. Jadi mergo kadang miskin itu dianggap Allah memang terbaik iku miskin. Nah, aku yakin, aku saiki misalnya ora patek ndek dhuwit itu memangnya karo Allah memang apike ngene iki. Mergo cara ndek dhuwit menawa ya ora ngene, menawa malah tak ngladrah menawa ngono. Menawa ngladrah rong siap ngono, urung siap mental menawa. Mungkin gembelengan cara ndek akeh menawa. Kan ngono rahasiane kan? Sampeyan kudu husnudzon be Allah ngono. Mungkin juga loh. Mergo apa? Mergo wong iku kadang kalah karo kesempatan. Gak ono niat, ono kesempatan, niat iso metu lho. Kan ngono. Lah nek ora jajalan wong yo imane kaya apa terus diwarna wedok ning tempat sepi, wong wedoke ayu pisan, wong wedoke gelem pisan. Ora betah. Iso keperucut, kan ngono. Mergo ono kesempatan mesti maune gak niat ngono. Coba nek kaya kae sapa Pak sing digodho kae? Juret, yo juret hebat juret, digodho pelacur nganggur. Ya, salat di beda pelacur ngedeng nek ngarepe nganggur ora dilirik karo juret. Juret yo tenanan, wali tenan dek. Ngantek entuk apa karomah kan ngono. Karomahe apa? Iso bocah cilik jak omong kan ngono. Sapa bapakmu? Bapakku cangon jadi. Kan ngono, iku juret ceritane juret kan ngono. No. Nek kita ora jamin jajal sampean ora jamin. Utawa awak dhewe misale digawe dadi pejabat. Saiki wae nek pejabat korupsi maido ndemo. Jajal dhek dadi pejabat ana kesempatan korupsi. Orang karuan gak korupsi, rong karuan. Dadi DPR rong karuan kuat gak korupsi. Nek gayane nek anu ndemo, wong sing ndemo-ndemo lho. Barang dadi pejabat ya gek biyen ya dhek sing di demo iku ya sing gek biyen senengane demo saiki dadi pejabat ya korupsi kok. Doae. Ngono. Mergo ana kesempatan. Bahaya kesempatan niku mesti gak ana niat. Meneh ana niat dan ana kesempatan jare Bang Napi. Malah waspadalah nek gak hanya niat saja ana kesempatan kan ngono. Mulane nek ndekek sepeda bareng ning ngiratan bareng dikunci setang. Kan ngono bareng mergo apa? Wong iku gak ono ngono meneh kontak mbok tinggal bismillah bertakal mbek Allah gak ilang. Jorong-orong ana wong liwat, dekne maune gak niat bareng roh terus niat. Gawa mlayu wong kan ngono. Iya nek zaman Nabi ku unta wae dicancang. Cancang ora kok dembeno cul-culan terus pasrah ndak dicancang. Cara saiki dikunci kuwi kan ngono. Nah, dene isih dicolong wong ya memang iku takdir pisan gak jatahe. Dadi takdir iku setelah terjadi nggih sampean nek takdir ilang-ilang aja ngono. Enceno iya nek terjadi sampean lagi muni takdir lah nek sareng terjadi berusaha kan ngono. Yo ngene iki sampean nek urung duwe dhuwit ya mergawe bareng wis mergawe gak oleh dhuwit ya lagi takdir ngono lho. Aja ngene iki nek trae oleh dhuwit ya oleh dhuwit ora mergawe lah ya wis karep ngono ora gelem usaha. Nah. Jadi luase apa mang? Ares, kursi dibanding ares kaya dene gelang
Nggih gelang wesi diuncalno ning padang sing luas banget gedene arsy Allah Subhanahu wa taala nggih. Wa an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala bainas sama'i nggih. Bainas sama'i dunya wallati taliha nggih. Khamsu mi'ati amin. Iki keterangane nggih. Bainas sama'i dunya ing dalem antarane langit donya. Walati taliha walati lan kang taliha kang apa iku sawuse langit donya. Dadi langit donya terus sak dhuwure neh nggih. Iku khamsu mi'ati amin perjalanan 500 tahun. 500 tahun. Jadi langit donya ambek sak bare iku perjalanan 500 tahun. Wa baina kulli sama'in lan ing dalem antarane saben-saben langit iku khamsu mi'ati amin. 500 tahun perjalanan. Antarane langit siji lan sijine 500 tahun perjalanan. Wa baina sama'i sabi'ati lan ing dalem iku tetep ing dalem antarane langit cap 7 wal kursi lan kursi khamsu mi'ati amin. Langit cap 7 ambek kursi iku yo ono jarake neh 500 tahun perjalanan ngono. Ya, ono jarake neh. Ora kok kursi terus nemplek ning langit cap 7 mboten, enek jarake. Gange padha mek langit mek bumi kan enek gange ngene iki. Nah. Wa bainal kursi wal ma'i lan iku tetep ing dalem antara kursi ambek air. Bar kursi terus air. Iku juga jarake nggih khamsu mi'ati amin. Dadi wa bainal kursi lan iku tetep ing dalem antara kursi wal ma'i lan air khamsu mi'ati amin utawi nggih. Ngono nggih, utawi mubtada muakhir iku. Utawi 500 tahun perjalanan antara kursi terus tok air iku 500 tahun perjalanan. Terus wal arsyu te ars iku faqal ma'i ana iku tetep ing dalem sak dhuwure air. Ars iki sak dhuwure air. Berarti sak dhuwure langit ana kursi, sak dhuwure kursi ana air. Piye jajalan? Sak dhuwure ora ngarah roh menungso nek gak dikabarno karo Allah Subhanahu wa taala. Sak dhuwure air lagi ars. Wallahu fauqal arsy, wallahu ta'ala iku fauqal arsy tetep ing dalem sadhuwure ars. La yafa ora samar alaihi ing atase Allah apa saen suci min amalikum saking amale sira kabeh gak samar. Jadi Allah mengetahui semua amalan kita. Ahraja Ibnu Mahdi an Hammad bin Salamata an Asim an Zirin an Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud. Ini dari Abdullah bin Mas'ud. Warawahu binawihi nggih, warawahu binawihi al-Mas'udiyu, jadi diriwayatkan juga yang misal dengan ini an Asim, an Abi Wa'il, an Abdillah qalahu nggih. Al-Hafidz Adz-Dzahabi nggih, rahimahullah taala qala walahu turukun. Jadi menurut Hafidz Adz-Dzahabi rahimahullah taala beliau berkata nggih, walahu iku tetap kedua riwayat turukun utai pira-pira dalan. Jadi riwayatnya akeh. Jadi yang menjelaskan tentang ini banyak riwayat. Wanil Abbas bin Abdul Muthalib radhiyallahu anhu qala. Lan diriwayatkan Abbas bin Abdul Muthalib radhiyallahu anhu qala. Yakni sinten pamane Rasulullah. Abbas bin Abdul Muthalib. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hal tadruna apa ta weruh sapa sira kabeh kam iku pira ta benas samai wal ardi. Jarake ing dalem antarane langit dan bumi. Kulna matur sapa ing kita nggih Allahu wa rasul alam. Allah ta'ala wa rasul ta'ala ku alam luwih ngerti. Allah mbek Rasul sing luwih ngerti. Kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bainahuma iku tetep ing dalem antarane langit dan bumi. Masiratu khamsi mi'ati amin utawi 500 tahun perjalanan. Jadi antarane langit mbek bumi iku 500 tahun perjalanan. Adohe. Ayo sapa jarene sing tau munggah langit? Iku biyen nek Rasulullah Mi'raj iku trima suwengi
Wa min kulli sama'in lan iku setengah saking saben-saben langit ila sama'in maring sangit maring langit neh liyane iku masiratu khamsimiati sanatin perjalanan 500 tahun. Ya, iki padha mek dhuwur mau nggih. Jadi perjalanan 500 tahun kabeh. Awak dhewe ngukur ra ngetukno, ape mbok lakoni mbok meteri ra ngetukno. Selak mati dhisik. lagi umur swidak wis mati. Padahal 500 tahun kok. Wa kitsafu kulli sama'in utawi kandele saben-saben langit masiratu khamsimiati sanatin iku perjalanan 500 tahun. Kandele perjalanan 500 tahun. Kandele ngono, kowe ngecor kandele ukur sak pira. Elai. Oh no. Wa min kulli sama'in ila sama'in. Wa kitsafu kulli sama'in masiratun khamsimiati sanatin. Kandele langit iku perjalanan 500 tahun. Wa baina sama'i sabiati lan iku tetep ing dalem antara langit sapitu wal asilan aras. Antara langit sapitu ambek aras berarti langit sapitu terus kursi terus aras mau antarane iku mau bahrun utai segoro, yaiku sing diarani banyu mau, Pak. Segoro, ana segorone. Ning cerita-cerita liyane ana segorone, ana ikane nun bereng. Ngono. Bena aswalihi nggih. Bena aswalihi wa alahu nggih. Apa iku Bena asfalihi wa alahu nggih. Antarane utawi antarane dasare segara wa alahu lan ndure segara. Dasarane nggih, dasare segara mbek ndure iku kama bena samai wal ard. Kaya dene antarane langit mbek bumi. Jadi segarane iku sing paling ngisor bumi, paling dhuwur lah langit. Iku segarane sakmono kuwi. Wallahu ta'ala Allah nggih. Iku fauqa dzalika ing dalem dhuwure mengkono-mengkono kabeh iku mau, yakni di atas arsy. Walaisa ora ana yahfa samar alih ing atase Allah apa saen suwi-wiji min amali bani adama saking amal-amalane bani Adam. Gak samar bagi Allah nggih melihat amalane anak Adam. Mahrajahu Abu Daud wa wiruhu. Ngono nggih. Luase rakapa iku kebesarane Allah Subhanahu wa taala iki termasuk nggih wong sing bertauhid jangan sampai kita berdoa beribadah kepada selain Allah Subhanahu wa taala nggih. Iki terakhir termasuk di apa iku karena Allah Maha besar, Allah Maha agung, Allah Maha menciptakan, Allah Maha memberi rezeki, aja ngantek awak dhewe ngakui keagungane Allah kaya wong Yahudi. Kenane kan wong Yahudi sing ngabarno kan. Ngakui kebesarannya Allah, ngakui Allah Maha Pencipta, ngakui Allah sing maring rezeki, tapi mereka isih berdoa kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Kaya awak dhewe isih bergantung kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Kaya awak dhewe misale ngomong Jawa iki ngakui Allah sing ngecat Lombok kan ngono. Allah sing ning dhuwur jare karek sing ning dhuwur, tapi dekne ternyata isih bergantung ning gone mbadanya. Kenyataan lho iku. Dhek mau nek wis buancaan ning gone mbadanya wis mantep rezekine lancar kok. Padahal sing Maha memberi rezeki Allah Subhanahu wa taala. Lha opo leren nggone badan yang dhisik kan ngono. Ngono. Ndonga ning kono, Mbah, iki putum lagi seret, Mbah. Jangan paringi lancar kan ngono. Berarti dhekne mesti ngarani sing ngecet Lombok Allah Subhanahu wa taala. Mesti ngarani Allah iku apa iku mang ning dhuwur karek sing ning dhuwur unine cangkeme tok muni karek sing ning dhuwur ternyata dhek goleki sing ning ngisor. Ya golek ibadah yang ku mau kan ngono. Berarti cangkeme tok nggih. Ngoten mawon nggih wallahu taala alam nggih. Semoga kajian ini menambah keimanan kita nggih, menambah kekuatan tauhid kita nggih. Sehingga kita nanti nggih apa iku menghadap Allah benar-benar bertauhid, tidak ada kesyirikan sedikit pun nggih, baik syirik akbar maupun syirik asghar atau kekurang sempurnaan tauhid. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dari barokah majelis taklim nggih.
Insya Allah masih satu pertemuan lagi nggih. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu